Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun atur pabagyo wilujeng kunjuk dumateng panjenengan sami. Kados pundi pawartosipun mugi-mugi panjenengan sedaya tansah winengku ing kayuwanan, kasarasan, lumebaring berkah, pikantuk rejeki ingkang kathah, halal tur barokah. Sapunika sampun ngancik siam kaping gangsal welas, alhamdulillah. Atus pundi anggenipun panjenengan siam, mugi-mugi panjenengan sedaya gangsar anggenipun nindakaken cicipanipun. Nika kula sareng ponakan sareng mama niki alhamdulillah mawon sampun mantun anggenipun Taman Gerah. Lan saderengipun monggo sami nyengkuyung channel kula kanthi ndudul subscribe lan ugi ndudul glintingipun supados samangke bilih kula ndamel video enggal panjenengan pikantuk apa-apa saking YouTube. Nuwun. Iki video mama kula wonten ing puskesmas. Cekal semanten video kula pungkasi tenggo video kula salajengipun. Rahayu ingkang sami pinanggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.